Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. At-ta'rifu tawiya li ta'rifi wa duni kulli hurufan anil mudhafi ilaihi saking mudhaf ilaih takdiruhu tawi takdiri mudhaf ilaih kalamul arabi kulafad kalamul arabi au kalamun nuhati atau lafad kalamun nuhati au kalamun atau lafad kalamun hadul lafzi utawi tarif lafad iku barang ya talafadhu kang den ucapaken bihi kalawan bihi kalawan al insanu sapa manusia qala tanata kedi kurufu apa huruf pirang-pirang huruf emma au kasurat atawa kai hurufu muhmalan iku kang den sia-siakeun kana anane mana udai izin yaiku sumpamane lapad izin au mustamila atawa iku kang den anggo nahu zaidin yaiku sumpamane lapad zaidin al-lafzu utawi lafad wa iku utawi lafad asawtu iku suara al-musta'milu kang awangku ya asawt ala ba'dil hurufil hijaiyati ngatasé sebagian pirang-pirang huruf kang bangsa ejah-ejahan ka zaidin yaiku kaya lapad zaidin fa innahu maka satune lapad zaidin sautun iku suara istamalu kang awangku ya saut ala zai ngatas zai ala zai ngatas zai wal ya ilan ya wadalilan dal fa kharaja maka kajaba bil lafzi kalawan lafad al isyaratu pu isyara wal kitabatu lan tulisan wal aqdu lan bundalan wan nasabulan babagian wa nauhalan umpamane kabeh fala tusama maka ora denarani kalam ya kabeh kalaman ing kalam inda nuhati ing dalem munggu ulamana inda nuhati ing dalem munggu pirang-pirang ulama wal murakabulan utawi murakab maiku barang tarakab kang narima kasusun ya mamin kalimat ini saking rong kalimat fa aksara maka lewi akeh kaqama zaidun yaiku kaya lapad qama zaidun qama wis ngadeg zaidun sapa ki zaidah wa abdullahi lan ki abdullah wa kharajalan kajaba bil murakabi kalawan lapad murakab al mufrad wa pemufrad ka zaidin yaiku kaya lapad zaidin fala yuqalu maka ora den ucapaken lahu maring lapad zaidin aidon halemaning kalamun apa kalam dan hati dalam go pirang-pirang ulama ahlina